eling karo sing paring ya Gus. Ngendikane Pak Dalang Kiai Rikin. Ya salam magi lengganang jaba. Nggih, matur. Lagi mumpung wengi iki ana sing mundhut lagu gela saking kadang keluarga besaripun Soebul Hajat Pak Sidul Juragan Wedhus. Siap, monggo. Dalu niki lagune gela jajal. Kira-kira siapa ya Gus? Niki saged sedaya. Ayu. Nah, yo. Gela yu. Monggo. Niki enten Om Ripto girawuh, Lik Sudar girawuh. Wah. Kumpul nang sedulur. Seneng. Gela selendro apa peluk ya? Peluk. Kayong peluk. Nah. Jaluk gungane Om Ripto jaluk dibawani mangga Om nyuwun gunganipun Om. Monggo Om Ripto. Sing penting peluk Om. Iki ponakan lagi pada pahal. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Pangapunten iki kula nusul Mas Dalang. Nggih, matur suwun Om. Oh niku nembe kemawon derek jagong wonten ing Banjarja. Oh, Lah dikabari panjenengan wonten mriki lha wis cetek iki. iki matur suwun sanget niku Om Sutar ugi pareng rawuh. Nggih, malah ketemu karo sedulur lanang. Nggih. Alhamdulillah. Monggo nyuwun gunganipun Om. Kumaringkan sekar ngambar harum ngebeki taman sari Amamet Purana satu karya jaring driya paksi ngoceh kumbang ngambreng nimbrung Kali ditebangi penayagane pada dahar bakso. Alhamdulillah. baksone gede-gede tur akeh. Kathah sanget Temenan. yo. Iki biasane anak-anak paling 3-4. Untuk mriki mulu kebek bakso tok meneh. Awit niki sing dadi juru latih niku Pak Sidul ngerti Oh, lah, penyagaan nggih. gula bujang-bujang dadi madange rosa-rosa ya niku. Ben tambah semangat. Nggih. Suwasana endah mulya Nek saya ngertan-ngertanu padha mbeus. Wenge nang tumpeng ya is rongan pangal-pangon. leret tamane prohab sari Matur nuwun Om. injih panuwun monggo kalajengaken lakonipun Gelo. gelo nggih Calungan saged nggih gelo nggih. Nggih, monggo Bos Sidul sareng Mbak Ayu Wijaya dimundi SPD.
Si Wah, ya kanda saking pedale sing tresno iki karamane Pak Komandan Kodirun najan lagune gelo ning tetep semangat. harus semangat Dadi ora kena ngelani karo kahanan. laras Kahanan apa wae sing lagu kedaden ku ya mung kari di petani wae ya, Nduk. Iya iya kabeh mau mesti tetep ana solusine. betul sekali Ada jalan keluarnya. Ngaten nggih Pak Komandan. Anjing. Monggo. Kaya ngene lelakonku ditopo tak deken ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salamase Bersama Campur Sari Jaluk Sekar Bima. Sidul jan kepenak banget. Nggih. Jajal takoni Wiwin. Mbak Wiwin. Tawana wong lanang gawe gelap urung Win. Wis ana wong lanang sing tau menyakiti hatimu apa urung Win? Ya ora. Karo ngadeg Win karo ngadeg. Oke. Ganu jarku wis gandeng renteng runtungan jagung yang nangaring pinggire pedale jarku biyen. Jaman nang sanggar pedun ya bareng. Apa yang gane sih gawe gelas sprene Win bocah? Ya ora lah. Wong eman banget kok jare sapa gawe gelas. Oh eman banget ya Win. Ya patute mbok lah. Bocah kae gawe karo gelas. kanca karo Bocah kae gawe gelas nyung dhewe wong lanang sing setia karo wong wedon Win. Kaki sudar. Sudar ki wong lanang sing manut banget karo wong wedon. Ora tau kaken pola. ora tahu. Wong lanang sing nanggo tuntunan kuwi ya kaki sudar. Tulung tuntun. Tulung tuntun. Tuntun nah. Kuwi wong lanang sing nanggo tuntunan. Tegese nggo tuntunan ki nggo patuladan lho. Oh, nggih. Der tuntunan. Apa njaluk dituntun? Ya iya. Oh iya. Kuwi wong lanang sing setia karo wedon mulane Nggih, mengko punten, kaki Om sudar. Rikto. Nggih. Ki dijaluki lagu cinta tak terpisahkan dari pengantin. Siap.
Dadi angger sing nembang kaki sudar kuwi kaya wong pas nemen iki dadi dan wong lanang sing nang nggo contoh, nggo patulada. Jajal tak tuntun nang yang manut apa ora? Ya, iya. Yang ini tolong dipegang. Ya, iya. Sana angger karo sudar jan kaya Mimi lan Mintuno kuwi. Wes pokoke Mimi lan Mintoni. Mintuno Halus. Mintoni. Guru ngomong jelek wis ngapurane kaki sudar lah aja. Sami-sami. Sehat panjenengan, Dik. Alhamdulillah. Ayo gagah bae kok. Kekala persatuan Nyong gawene ndeleng TikTok Rika kok main. wong wis umur 58 kok gagah jen 58 kok gagah. Kok akeh kok. Umurane 58. Untune padahal mung dilik. Tak omahe didunga. Oh iya, keton bocah maning. Pak Sudar umurnya 58. 58. Biasanya umuran semene niku lagi lucu-lucu nih. Lucu-lucu batok. Aja sembarang kowe seniorku lho. Maksudnya lagi Kowe- gemes-gemes ini. Guruku kowe Win. Nyong asal nunggak mobil melu calung ora jejeran karo sudar, ora semangat. Main nek sudar. Dalam ay. Gue kena lagi ngelaras. Ning siki nderek Nat Chandra Birawa ya lek sudar ora apa-apa. Brayan delik. Aku ora melu sapa-sapa Mas mung Oh, freelance. ora melu sapa-sapa ukur lab TikTok dewek. Oh ya syukur sing penting ngasil delik lah. Penting pada sehatnya. Biyunge getur si ayuran dik. Banget malah. Apa wis ora nang kana? Ora. Aku sing wis muni wong Tegal. Oh. Jarku Rika arep mantu, jarku Heri arep puli sapa kayu. Oh. Urung mantu, dik mantu ya dik lho. Pelong aku. Karo wong Tegal ajib. Berarti wis ganti maning. Wong Tegal Paku Laut. Oh, blangone aja wani-wani karo sudar kowe. Baru ya sakalan. Yo, cinta tak terpisahkan dari pengantin. Nanti juga dari tuan rumah ada jam bolas dan rondo kempling. Dari pengantin berarti Kang Putuku. Oh iya ya, putu Nerika ya. Iya ya, siap. Wong sing di rumah gue esi kepet ya diciwit kerasang kulit. Iya, sedulur. Wiwit karo nyawangi balik sudar kowe jan. Tenang banget wiwit kowe jan. Bisa mbak. Mek jangkuten yen ya Mas. Pekane nyulayani hatimu sehidup semati omongono ikhlas rasa sayangmu sudah pergi hilangkan aku lagi hilangkan aku lagi hati pekane nyulayani Wasik jane aku tresno ilang aku Ira kuat nandang rasa rasa kereta kita bisa juga aku cepat cinta
isunya walau di akhir zaman kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Matur nuwun Mbak Wiwin sedikit gentosan kantun gilirane Mbak Kenti Wulandari. Lilik Sudara pun lenggakri Lili. Oke. Nanggune dulure dhewek aja itu. Keranda kempling dari tuan rumah. Yap. Keranda kempling. Tak tukiban biasanya. Iya, Kenti tau dadi randa sih wis ora nih. Iki wis diboyong nang priyayi gombong. Nah apa Lik? Dimek ya karo tanggane wawuh mengkurak si Ken. Lik Apa ya? ngapa di karato ambamban menggonku wong anu Ora. gunung karung gunung Maras. maras mangapa muk demen jopong boyi Yo. Rada kempling. Monggo. Irama jaipong bae jajal kaya ngapa. Monggo dan irama siji. Tak entuk. Rada. Karepane Mas Kardi Tidak baik ora tumpak taksi. laris banget sudah. Ajan jagong disit kan tuntunan liliku gue jajal Gagal miket jos. Iya ya maaf. Lek. Delek kencang kamar lan jekeli lek kok. sambung kan jambu alas firman gue kon ngadeg sisan firman Ke bocah. firman gue ya murid Om Ripto gue firman Nafir dari tuan rumah tulung Mas Firman pengantinnya dongak kena bulan Syawal ya dongak kena jajal Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina
Allahumma rabbana taqabbal wasil thawab ma qara'na fi hadal majlis wa yang kulit di dalam eko suara khususan pinangan dan kekali khasam wa ma sabahna استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير تقبل الله منا من العائد والفائز يا رب العالمين langsung balas semut ngesuk ragam